isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang-ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari angap kang jalan idi Awamu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Ayo, enteke Mbak Vela. Katresnan Yo. Record. Modele kok wis nyepak ngene lho maneh. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak, Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Terus mie ayam mau piye? Umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Panggah iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki mama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaron. Penyaron sik no tak dhisikne no. Ya. Penyaron berapa itu? 4. 4, oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Ya percaya. Nah, yang percaya aku. Sabrata. Lho sing bonang kaya cengengesan ngene. Iki pare dudu janganan kok malah nyambut gawe ora dolanan. lho lak. Iku wae kan sampean sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang Lho, apa? boleh coba. Riwok mutak sing bareng. Apa ki bonang bareng apa bareng? Berdua no. Oh, berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo, Suwuk seragenan. maneh. Dihitung, Mas. 1 2 3 iya. Hebat. Kok ya iso ya? Lah iya. Sapa Pak, nek? sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambange melu lho. Masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek nunut cah nom-nom tok. Lho. Dijajal dites no. Dites lho. 1 2 3. Ya. Ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing kerebab kok terus ndingkluk ae kowe. Ya rebab barang iki Mas. Ketake minder ketoke. Minder jelas gak iso we. Nek delok irengmu jelas gak iso. Pokoke nek bengi iso, lanjut. Lanjut nek gak iso. Langsung pecat saka Sabrata. Langsung. Lho, sik to bose sapa? Sampean. Lah ya kok iso mecat sing mecat kok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya. Nggih. Satu. 1 2 3. Iya. Ya.
Piye? Yuh, marai ngrungokno rebahmu luwe. Enak sing urung kita, enak sing urung. Sopo? Siter. Ah, siter. Loh, siter ya dijajal. Siter yo dijajal. Sapa ngerti kok? Termasuk gamelan lho. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Ya tolak ukur. Dak nih. Dak. Astabrata, Dik. Astabrata kok Tabrata. tolak ukur. Tolak ukur. Ayo. Ayo. Siter, tuh 2 3. Ya. Lah. Kecing. Lho sing ngempel kok malah ngapalon. Mosok ngempul barang Ngempel dupeh tutupan gayar ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. Tetep dites. Dites sing ngempel. Bang. 1 2 3. Ya. Ayo. Sesuk rasah melu. Lah kok sesuk ra Sesuk melu. ndi? Sesuk prei kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. Ki. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. Kersane teng mriki rumiyin, Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suasananya apik. Oh nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Lha ya. Ribet lho sampean. Karo Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suaranya ya jas. Ya turi. Memang. Nyap, monggo di pangarsane. Ayo. Awit asal berapa? Tolak ukur. Ya. Monggo. Monggo. Mantene sae, monggo. Kalih Ibu, derene. Utawa pengacara panitia, Pak. Oke, dilanjut Bapak Ketua Panitia. Supportere wae. Kula kon ndrodeg nggih. Napa nggih? Nyanding Kang Mondo dedeg. Dredeg kok sampean gandeng karo bangsa lain kok. Pancen aku ki iblis. Ngono. Pripun Mas Akbar suarane gandem to? Gandem merbawani. Kula niki nek kalih Mas Mondol. Tolak ukur. Wilujeng dalu Pak Edi. Kula jeneng Kinduk Vela. Eh. Kula biasa nyebutin Nduk. Oh. Suarane. Ngono biasane ngoten niku pas aku MC. Nduk Vela. Oh, nduk bela. Nyapa kuwi? Biasane MC ya engko Oh iya apa. MC Yandut kan ngono kuwi. Ngaturaken napa panjenengan Mas Edi atau mungkin kata-kata mutiara untuk Desa Gregol tercinta. Wah bersambutan kula kok nggih. Ndek wau Bisa bersambutan. Lah nek badhe nyambut wong kula nggih mboten gadah nyambut sinten. Malah. Intinya alhamdulillah acara wonten dalu menika sukses. Amin. Sembah nuwun kagem sedaya ingkang sampun nyengkuyung. Amin. Wonten mawon. Weh, nggih. Nduk piye, Nduk? Nembang Nggih, apa? niki duet kalih kula. Enten Kesetiaan origine jati. enten. Oh nggih. Ada. Kasetian Jati. Weh kaset jaja. Kasetian Jati. Mbok menawa aku iso lho ya. Umur boleh tua tapi lagunya ternyata. Oke. Aku sih enom lho iki. Oh 6 toh. Sih enom wis 20 tahun kok ya. Nggih. Sorry. Sorry deh ya. Wes, engko kelakon turu nang emper. Layak wong sing lanang ngene ya bojone kuru. Wes, engko turu nang emper iki kok. Ya langsung dadekne nggih. Kasetian Dadekne Jati. Pak Edi nggih. Oke. Coba kaya ngapa? Yuk. Ini Sabrata. Tolak ukur. Oke. Astabrata campur sari. Astabrata. Astaga. Ya. Penake pol lho ya. Pol Pak Edi. Boten hobi ya.
Dibacotnya ya Mas. Monggo, monggo. Mas Yudo, Mas Mondol. Ana Mbak Renjel karo Mbak Pesek diaturi jumeneng. Mbak Renjel kali Mbak Pesek. Ya, Siap lah si monggo lah si monggo. Yuk, sepote cok sing gumyak yo. Hey. Tak pilihnya langsung berdua mergo ben pasangannya dewe-dewe Mas. Betul. Iya. Kalau saya dengan Mbak Renjel, kalau Mas Mondol karena ya sama-sama cantik dan sama-sama gantengnya termasuk pasangan yang radial. Apa itu? Dia bukan mobil. Oke. Niki wonten pamundutan kata. Apakah itu? Menika saking dulur-dulur FMA, fan militan Astabrata. Menika wonten ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Wah, bisa. Karo pasangannya dewe-dewe lho ya. Oke, Karo pasangannya karo Renjel. Aku mulai karo Renjel ki kok aku arep gawe fan jenenge apa kuwi? Donjel Lover. apa kuwi? Yudo Renjel Lover. Lah dhewe apa dhewe? Mondol karo pesek kuwi apa? Duwe mesti ora duwe. Masa ndolsek. Mosok dolsek. Dolsek. Mondol pesek. Ndol pesek. Klep. Mondol pesek. Diaturnya ya Mas? Oke. Lintang Asmara, ayo. Siap. Didum anune. Tamane. Langsung dadekne Mas ki ya. Oke, langsung siap. Ya, oke, yo. Oh, Tiang Mantara Ratri to? Ya. Ya iso romantis Lho, ya. pripun all-round niku serba saged napa? Serba bisa nggih Mas? Serba bisa. Wonten sae joget nggih sae. Kalau mau tek wingking wonten pamdutan anu Mas, apa kae? Ayu larang regane. Apa kuwi? Lah ya mbuh aku ya napa to, Pak? Ngapunten nggih Pak nggih dereng anu. Anu, ya dijoli liyane sing kanca-kanca ben kompak, heeh. Ana Mbak Sinta, ana Mbak Aulia, ana Mbak Yovika. Oke, bertiga. Siap, oke. Ya berdiri bertiga, Berdiri. coba kaya ngapa? Heeh, sepote co, cerot. Owe. Hai. Oh. Mas Mondo disapa satu-satu dong. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semangat dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari yang kecil dulu. Oh iya. Ya. Karena Asmane sinten, Mbak? iki asmane wis mari karek watuke iki lho rong dina jek nglegi ae. Kok asmane? Namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat meninggalnya Tempat tinggal. tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Oh, Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Piyayune mempesona, angger mulih sing lanang mesti njuk. Sinta saking Njuk napa? Njuk dahar. Nganjuk Jajan jajan. Nandrawina. Setunggalipun Mbak Sinten menika Mbak Sinten. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Nggih. Dadi damel Aulia. Nggih, kedah ngoten niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo Kota Lumpur Lapindo. Betul sekali. Ya ampun. Pantesan alise kandel. Wong wedok kang ngger alise kandel mesti liya-liyane kandel. Contone. Contone
dan lain sebagainya. Bisa lah Alia. Saking Sidoarjo nggih. Injil leres. Makasih. Sama-sama. Lagi sitok engke. Oh iki apa? Asmanipun, naminipun. Oh, ijal mik. Nggih, dari pitepangan, Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yovika. Mbak Yovika. Damel Y nggih. Nggih. Kula nggih damel Y. Sampeyan wetone napa? Rebo. Rebo apa? Kliwon. Rebo kliwon, pantese karo jemah pon. Lah sebabe napa? Aku lho jemah pon. Lah aku lho mah. Mayo wis. Oleh munggatuk gatuk. Ngono ayo Vika nggih. Nggih. Mbak Ika asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Saking Babuk. Ya Allah. Tak. Mbak Yovika aja ngomong tak krupes lambemu lho Mbak Yovika. Tembok krupes lambene mondol. Enggak wani kene. Sampeyan ngawine pundi? Babuk Pak Do. Lah nggih sampeyan babuk endi? Babuke Babuk niku. Sampeyan babuke pundi? Lha kuwi jeneng dusun. Dusun ngen kula Babuk. Lah nggih dusune sampeyan kan babuk. Nggih. Lah nggih babuk endi? Nggih monggo dina pinarak ngen kula. Mungkin Lah mate babuk pinggiran apa babuk sing tengah? Babuk tengah. Oh nggih, sae nek babuk bagian tengah niku sae. Sae. Kok iso sae, Mas? Sae kula tau mriko tau mriko enek warung nyenil cilik. Lah Apa kuwi lho? jenengan tindak babuk kok mboten pinarak teng ngen kula. Lah pripun pas kula teng ngene babuke sampean mboten teng griya Lah jenengan kok mboten WA kula riyen to, Pak? Lah kula mboten gadah WA, gadahe WC kok. Do sampean awake dhewe prai pas gak tanggapan, ayo dolan ning Babuk. Ya babuke mate jeneng desa. Oh, Jeneng desa. dusun. Nggih. Oh jari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula Mas. Oh ngaten nggih. Sampe nek bulan-bulan mbok izin karo Om. Iya. Aku ki jarang berpergian ya ning Alah Anjuk. sampe ning Kopi Tomoro. Anak rumahan. Bertiga ya Bang ya. Tiga ya. Tomoro ya. Hei, lagu waktu moro. Apa lagune Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas bertiga apa? Gelo entuk lali janjine entuk ninggal katasan sing seragenan, sing seragenan. Gelo mboten napa-napa. Gelo ya. Oke. Gelo ora dijak. Oke, yo, gelo. Saestu abus saestu jam kalih niku. Hei. Ora percaya Bun ya. Iku Tomoro Nganjuk, Pak. Sanes Tomoro Ngawi. Lah nggih. Lah ya maksudnya bar latihan ya Yop ya. Bar latihan ngono lho. Masa to? Kuwi malah mosok to. Yo. Yo. Oke Rio. Tapi apa tak kombak iki.
Oke. Yuk. Kaya ngene lan. Woi, Jos. Hei. Terima kasih bertiga Malik Slindro kanca-kanca. Mas Yuda, Nggih. Mas Mondo, kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku. Mas Yuda ndonga napa, Mas Mondo ndonga napa. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya warga masyarakat Grogol cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit godha rencana balak bilahi. Amin. Gangga trigangga durga mendak kala sirna kalisa ing sambikala rahayu rahayu rahayu. Mas Mandel mangga. Nggih, bapile warga masyarakat Grogol sak sampun ngawontenaken sedekah bumi Heeh. ringgitan sak mangkenipun warga masyarakat pikantuk rejeki ingkang kathah lan barokah. Amin Allahumma amin. Tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Siap, laksanakan. Sewangan laku ya, Mas. Monggo ndherekaken. Duh, piye? Atur sesaji ingkang sinuwun. Muga-muga entuk nugroho saka Hyang Agung. Ya tak dereke, Mak. Dudu aku puji langgeng Sukma mulya kungkula badan kawula Sangkan paran kumuruning kanugrahan Kadya kang samudaya ingkang sinadya Oleh mangkona kapang Gusti Bapak ring pepadang
Bala kang tumingal Atampo samya medali Lara tapet wilaten kondo Kanyuwang kong mengung sangi Di benjang sangat jimicil Alatinya ngebali wungus terus posuro ilogo Kados pundi? Kados pundi? Bapa Panembahan? Kula pun ditya kala yaksane ngerat sumadong dawuh. Kula pun kumandhang garba sumadong dawuh. Kula pun marawira sandi sumadong dawuh. Kula pun salukat katut mbarat sumadong dawuh Rama Panembahan. Iya. Kowe kabeh bangsaning siluman. Tak klumpukake ana ing kene. Ana kewajiban, ana jejibahan kang kudu ndok lakoni kabeh. Jejibahan menapa ingkang kedah kula tindakaken Rama Panembahan? Rusakan bendunganing para Pandhawa. Ora arien tambake para Pandhawa sarta aja lali padha gawe ontran-ontran ana pesanggrahane para Pandhawa kang mapan ana ing Kali Serayu ya Bengawan Serayu. Sapa wae sing dadi pepalang kalebu Ratu Mandura jejuluke Prabu Baladewa sampurnakna sing dadi nyawane. Sampun wasu melang Panembahan. Kula piyambak ingkang badhe mandhegani saking para prajurit aja gawe wirang, aja gawe isin. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Wasih. Awit ing ripalungguhan iki panjenenganing sun pribadi wis manunggal kekuatan kelawan sinuwuning Ngastina anak angger Prabu Duryudana. Yen perlu pranaan Pandhawa pisan renteng ana gulune siji mbaka siji. Ngestakaken dawuh Rama Panembahan. Budhalo dina iki siagakna para prajurit saka pertapan guwa Mangleng waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadeng getih. Budhal dina iki aja nganti ngucireng bubuh. Umrih kang bala lumares budalen prawadya oswa warna-warna busanane saking prawadya abra busana nira suarane rame gumuro samudra
diberi mangko sida nampak lepas cakra itu indah Romatio Musyoko pacak baris maju emadoko Rawatyo Musyoko pacak baris maju emadoko Cakra ing tuminda Rawatyo Musyoko pacak baris maju ing madoko hey yo duwaka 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 Awas. Duwaka
maju maju. Ketoprak sangri kudu anyuk lang krincing sandali keris kudu raja kata adalah sakile urung mesat nyoti romo akhirin roman jopolo ketoprak sangri kudu anyuk lang raja adalah sakine urung mesat nuti romo angiring tolak leporo yo Gumawur mangawur-wurahan pangarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula ora pandriting prangga hesti menyang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja dwaja layu abit sarawuh paduka sinuwun mandura pangabekti kula mugi katur Kanjeng Prabu Baladewa sembah pangabekti kula katur pangabekti kula katur bektiku katur ya Pakde Anoman Antarja Gatotkaca kang sarta Antasena pangabektimu kabeh wis ndak tampa karya suparna tias ingsun Hanoman kula wonten dawuh sinuwun dina sakmengko sira Anoman aja enak kapienak aja ketungkul anggonmu makarya nadyan sing ndok tindakake iki pakaryan kang luhur ning tak jaluk Anoman lan para putra Pandhawa aja nganti pegat ing kaprayitnan. Liripun kados pundi sinuwun? Lire mangkene.
Aku biyen nate didhawuhi karo Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kanjeng Rama Prabu Basudewa nate paring dawuh kadangkala tuwing rubeda kuwi kala mangsane dudu saka wong liya. Kala mangsane saka kulawargane dhewe. Kuwi uga bisa angreribeti. Menapa wonten tuladanipun Dosinuwun? Ana. Sejatine aku disuwuni rawuh ana negara Ngastina ingkang wigati. Aku dijaluki katerangan dening Yayi Prabu Duryudana. Perkarane ora ana liya kejaba anggone para Pandhawa kang sakmengko bendung Bengawan Serayu iki. Kabeh iki dianggep gawe kapitunane para kawula ing negara Ngastina. Lho. Lanjur sambung rapete apa, Pakde? Lah ya mula kuwi Antasena. Mongko ora kurang-kurang anggonku suka pemut marang Yayi Prabu Duryudana. Takon nindakake jiwa kasatriyan. Aja iri, aja meri. Gandeng Ngastina dhewe ya duwe kali sing gedhe, sing jenenge Kali Cingcing Guling kuwi biyen rak sing gawe ya para Kurawa. Nuwun inggih sinuwun. Nanging nyatane dina iki sajake para Kurawa bakal gawe rerusuh ana sakiwa tengene Bengawan Serayu kene. Mula kowe kabeh aja padha ketungkul. Gedhekno kawaspadanmu. Mbok menawa iki mengko ana satru trubusane mungsuh, kowe aja mung meneng wae. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Iki mengko yen ana kedadian apa-apa, kowe aja gumunan. Kowe aja kagetan. Lan yen iki mengko kowe nyumurupi kahanan sing sajeke urip, kowe durung nate mrangguli. Nuwun inggih sinuwun. Menawi kula menika sampun apal manungsa ingkang wujud menapa kemawon. Ya, aku percaya yen to karo Si Anoman. Ning bangsane Antarja, Gatotkaca, Antasena lan liya-liyane iki mesti padha kaget. Yen ana kahanan kaya mangkono, iki wis cetha pratela lamun serayan saka negara Ngastina. Mara coba ndang tandangono. Karep ben enggal rampung perkara iki. Nyuwun pamit sinuwun. Anoman malumba sampun prateng witing Nagasari. Mulat mangandhap ringal Wanodaya Purwa ageng delong rusak para lan desma.
ana panungkul apa dosane dosa ngungkule sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek kang mulese putih lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu pendhita mburi saka pertapan Kendali Sada Anoman kang dadi jenengku Anoman ya Raden Senggana Senggana ya Rama Dayapati Rama Dayapati ya Kapiwara Bursak kethek jenenge pirang-pirang bali takon iki ana prajurit sak bergodo kang wis komplit sak gegamane sapa kang dadi cecunduk ing laku aranku Temenggung Kumandang Garba Temenggung Kumandang Garba pancen Kaparayata sumedya laku marep menyang endi ketitik kelawan netramu utawa mripatmu kaya duweni sedya kaya duweni niat kang kurang prayoga sedyaku sak prajurit arep bedah wujuding Kali Srayu anggepe apa para Pandhawa wani jebol wujuding Kali Srayu nganti banyune mili ana ing negara Ngamarta nganti negara Ngastina ora komanan banyu. Kumandang Garba piye? Kamangka kowe wis ngerti dhewe to. Ngastina para Kurawa kuwi wis duwe kali dhewe. Para Kurawa, para Ngastina kuwi wis duwe kali dhewe ingkang ingaranan Kali Cingcing Guling. Kenang apa kok dadak iri Kang Sartomeri marang darbeing liyan. Cetha ngigla kang tanpa warana wis rayane para Kurawa. Pancen bener. Aku uga bakal goleki Prabu Baladewa ratu ing negara Mandura sing wano-wani nantang perkara kelawan guruku Begawan Godha Mangkara. Ora susah goleki sing ora ana. Anoman kang saguh dadaki dedapuramu edan-edanan wani karo Kumandang Garba entek wedine kari wanine Yagus gedhemu cilik durmu ndek kupat kapita kaya buntute ula tapak angin kejero kaya manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpangso tebyah dadam lengsati gamu kagurane Anoman. Oi